Ini rupanya apa? Iman, amal soleh, ilmu agama, ilmu pengetahuan sing manfaat, niku termasuk nikmat gede. Nikmat gede ini kudu dipertahankan, kudu diwarisno karo anak putu. Nabi Daud apa Nabi Yakub ya? Pak dua Nabi Yakub nabi. Nalika badhe kapundhut niku tanglet kalih putra-putra karo putra wayahe. Le kok nak aku mati sing mbok sembah sapa? Mata buduna ibadi. Nah aku wis mati kok sing mbok sembah sapa? Iku pertanyaane Nabi Yakub dateng putra-putra. Jadi nikmat gede ini kudu diwarisno karo anak putu. Nah nikmat kecil belum tentu bisa diwarisno. Contohnya pegawai negeri. Pakane do pegawai negeri, kadang anak putune ora pegawai negeri. Niki tandane niku mboten iso diwarisno. Pakane biyen sepedae pancal kaya kontol. Anaknya numpaki yo asma. Sebabnya apa? Niku nikmat kecil kadang gak cocok. Yo ora kudu diwarisno nikmat kecil. Tapi nak nikmat besar wajib diwarisno. Bapak Ibu nak ngebel putrane, ngebel putune teng luar kota. Niku sing ditanglekno aja piye wis nampa gajian apa ora. Piye nduk gajine wis medhut apa ora. Iku yo penting kala-kala ditakon. Gajian turun, tapi ojo lali ditakon wis sholat apa urung, mau do poso apa ora. Niku nak kebel putrane wonten pertanyaane. Piye mau putuku wis diterno ngaji apa urung? Niku nikmat gedhi wajib diwarisno dhateng anak putu. Pokoke nek nikmat gedhi itu wajib. Iman, ibadah, sholat, termasuk poso niki kudu diwarisno. Carane warisno piye? Diwarai, dilatih. Nak cah cilik niku anjurane Kanjeng Nabi, umur 7 tahun kon kenal salat, umur 10 tahun gak gelem salat kon jotos. Kon ngene lho, kon nabrak. Lah nek wis gedhi niki padha Mas Ilham iki gak gelem salat ampleki. Lah umur 10 kok ngene. Lah wis kali ampleki. Nak wis tuwek niku nak cara kitab muin Pak. Kan penjara itu kan berubah. Kitab muin galake ra karuan. Mau gak gelem salat kon mateni. Tapi gak iso diterapkan di Indonesia. Niku nak aturan muin galake ra. Tapi nek dari Kanjeng Nabi umur 7 kenalno, umur 10 ora gelem kon apes. Mahasiswa gak gelem salat jotos. Jotos meneh wong tuane niate pendidikan. Poso biasanya umur itu dijak latihan poso sampai TK SD. Umpama jam 1 nyolong-nyolong ngombe yo kene yo gak roh ketemu. Wong cilik merasa diseneni udah isin. Wong cah 7 tahun wajib poso. Kok nyolong lembu tawon ngombe umbarno aja diisin-isin. Ki latihan. Lah nek wis umur 10 wis kelas 5 kelas 6 SD kawan-kawan ijen lembu tangan. Poso-poso kok dikenal. Jadi nikmat gede itu dikenalake, dilatih, diwarisake. Nah nikmat cilik boten kudu diwarisno. Sing nomor 3 nikmatun kamilatun, kelompok nikmat sing sempurna. Rupane napa? Swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenengan nek ning swarga niku nikmat niku boten kados ning donya. Nek ning donya mangan sate, jajan sate. Niku sunduk pertama enak ra kawan. Sunduk kedua enak, ketiga, keempat, kelima rada enak. Tapi begitu wis sunduk ke-11 ke-12 rasane wis gak apa enak. Sebabnya apa? Semakin banyak dinikmati nikmat dunia itu boten enak. Tapi nak tenggene ning akhirat tenggene swarga jeng ben mangan pertama enak, mangan kedua tambah enak, ketiga tambah enak,
keempat dan seterusnya makin enak makin enak. Iku nikmat swarga benten kali nikmat dunya. Dunya ngeten iki ngombe setengah gelas enak, tapi kayak 2 gelas wis angkat-angkat. Tapi tenggene swarga sak gelas enak, 3 gelas makin enak, 4 gelas makin enak. Jadi semakin nikmate makin sempurna. Dan teng mriko tiyang boten nate lara, tiyang boten nate BAB, boten nate teng kamar mandi, selalu sehat walafiat, umure padha. Sing lanang 33, sing putri 30. Sing putri 30. Bu Praton jengben dados 30 Bu ning swarga. Saat iki 70 ya. Jengben 30. Mbah Praton dadi 33. Gagah malih Mbah. Padha sahri awan. Jadi makin padha niku umure 33 dan 30. Gak ana sing cilik, gak ana sing sepuh. Umure padha penduduk surga. Gak ana iri direngki, enak kabeh. Guyub rukun damai, kok bendina oleh do jagongan, do sepeda wong kowe nikmat. Nek ana wis pokoke nikmat kabeh, gak ana salat, gak ana poso, wis gak ana ibadah, ngibadahe kantun setunggal. Kalau kita setunggal, ibadah apa sing tesih? Ibadah pernikahan. Satu-satunya ibadah sing mengke kita lampahi teng swarga niku setunggal. Ibadah pernikahan. Sanesipun boten wonten ibadah sanes. Pramila monggo kita melihat pembagian 3 nikmat ini, ampun salah meletakkan posisi nikmat kecil digudak mati-matian, nikmat gede malah dilalekno, malah disia-sia, dilalekno gak diopeni, sing nikmat cilik diopeni. Kathah kasus kita film niku lho. Kepengin dibujuk ganteng di TK Timur, tiap murtad niku berarti meninggalkan nikmat besar. Meninggalkan nikmat besar. Mengejar nikmat kecil. Dewi wis pokoke ning donya apapun kondisi yang kita terima, yang kita alami saat ini, itulah kondisi yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Jadi saat ini awake dhewe posisine pas teng mriki, pas pokoknya pas saat ini kondisinya pripun, itu yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Ditampi atine pokoke trimo, ati sing trimo ridho kalih keputusane qada Allah taala, itu adalah ibadah terbaik. Jadi ibadah terbaik itu ati iso nampa takdir lan qadhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi kita sami, warga kita, anak putu kita sepindah malih saged jagi nikmat-nikmat ingkang ageng, saged mewariskan dan menerima warisan nikmat ingkang ageng, termasuk nikmat poso, nikmat sholat. Sebabnya nikmat poso, nikmat sholat lan amal sholat sanese mengke sing badhe ngancani awake dhewe tenggene alam kubur. Jadi wong teng alam kubur niku kaya wong kelep, tangane awe-awe njaluk tulung. Niku sing iso tulung sinten? Setunggal amal saleh dhewe, sing nomor kalih putra wayah sing saleh salihah, sing gelem ndongakno wong tuane. Pandra nak bar salat dongane sing kudu ana niku Allahumma firli dzunbi. Terus sing nomor 3 sinten? Donga saking kanca-kanca muslim muslimat. Allahumma firlil muslimin wal muslimat. Wong sak alam dunya al ahya'i minhum wal amwat, sing mati sing urip kenging kabeh. Ning Ethiopia nggih kenging, ning Jepis nggih kenging, ning Australia nggih kenging donga niki, ning Amerika kenging donga niki. Allahumma firlil muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Donga-donga ngeten niki saged nulungi,
sederek-sederek kita sing samane sampun sare wonten alam barzah. Dan selama Ramadan ini menurut keterangan sedaya tiyang mukmin prai boten nampi siksa saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nas siksa wis gak ana sing ditampa kantor nikmat. Terus tambah kita kirimi donga, kita kirimi hadiah Fatihah. Wala terus senenge lantaran darah kita. Nambahi awake dhewe seneng, insyaallah kita mengke melok cara kok kebleberan barokah. Kebleberan barokah. Allah mungkin wis pindah malih kita sedaya golong tiyang-tiyang ingkang saleh lan salihah. Amin Allahumma amin. Mekaten ayat kirang lanjut nyuwun pangapunten. Wa wassalamualaikum